Binarung soraning pratungga yang punya hangrangin tinar buka iwaraning Panti Busana Pratandha Purnagati gayang rasuk busana pramis warinata risang pamdet kuwi cidra wijil saking panti arum ya tepaswan kakanthi manjing madyaning pariwahan lah menikota ingkang den unggaring pariwahan kusumaning ayu Novi Ratna Cahyani putra pawestri kinasih Bapak Dr. Yusuf Kristianto sekarang Ibu Nuryanti lenggah dalam wonten Peruda Sukoharjo Kecamatan Margorejo Kabupaten Pati dasar panodya Indah Sulistianingsi kasasaban busana ingkang sarwa peni pantes kalamun tosan saiku ibu Indah Kaswisyan awang genya lumaksana tumapaking padha sami menut wilahaning bangsa satu pitutur luhur mugia anggenira tumapak kelajengaken niraken alaming kenyol lumbanten madyaning bebraenanku parikedah tansah kebak ing pangati-ati murid tansah kalis ing sambi kalaiman ginelap lampahira genya lumaksana sedulugi sasana pangging gesang pramana mangkono siya gengati dening pangandining risang pramden pinitigaran yang piniji juru sumboga mandaka sampun saya gengati risang pramden ugi dipun sawekaken sekar artikal Pataru Dewa dari Jayadari minangka punanggi genya pangging pramden sasuwune gending ingkang kapilih kawis loro pinarduka iwaraning Panti Parma ya jumangkah kanthi gagarisan pamden monggo tansah memuji puji tunggu urip lampahipun tansah wilujeng ing samarga-marga binarung swaraning pradonga ingkang hambaban ladrang wilujeng laras pelok patekan jumangkah kanthi gagah tenenging pawiwahan mustikaning parigyan risang bagus ikhlaslah parigata atmajanira bapa haji ngasiban sekalian Ibu Sumiasih saking Kedaringan Tambak Romo Kabupaten Pati sinawan katon agung Prabu Piwah Prabowo agung kang ateges kebak ing kaendahan kang sanyata abiluhur Prabu Pindha jejering Narendra arsa tedhak Sinewaka lenggah wonten ing kapal kerta wontene Prabowo sinungka prabawan abdi endah angklam minangka syarat sarana panggih risang pramden sekar andikal Pataru Dewa Daru Jandaru sampun kasawekaken mangkono sasu ing gending kang kapireng genya lumaksana dumugi sasana piniji tanggap ing sasmita risang pamden priparteki ingkang garwa genya jumeneng benajeng antara netra sadua babal tresna asmara
panggih risang pamanten hanggaparken bingai manah pindha campur yang munyo ing wanci riris kembar mayang minangka saran-sarana panggih risang pamanten sampun katindakaken tata-tata liru kembar mayang panggih purnaning panggih badhe kalarung wonten papan setan kekali sang pamanten putri sigra arsa samya hambalang kanta ingkang winasten gondang kasih dalah gondang tutur kanta ingkang kasta dening pamanten kakung binarangaken pamanten putri wonten ing perangan Jojo wonten ing pamanten putri anggenipun hambalang perangan suku pamanten kakung manggono stumangga tresna asih risang pamanten kakung putu wondene gantal kinaros saking sedamat sumurose ing tinang sulan lali wenang awal seta pralampi dipilih kekali ro ing samangke wis manunggal nyawiji tinang sulan talining para kami pinasti jatuh krama yenyo ajal asta manggono tombal yekti amprasapa apa janji tansah mudi wetahing katresnan suci pamanten putri hangaras astanira ingkang raka tombal yekti siyaga bekti marang pamurbaning kang raka nggih sang pamanten kakung keparing kalajengaken tata-tata candhaira kawistara lampah jengku risang pamanten putri tandha yekti tansah bekti ingkang kawula daya risang pamanten kakung nggih nyomarepake kanang ati goto mapak padha pecah sakala utawi tidak tiga ngantos pecah mangkono pecah sejati sumedya tapi pangacape para sepuh nglestanturaken garising sorsa nyambung tumur ing wiji lampah jenggur sang pamanten putri hamiji samparane wae mawi tirta sekartira warna hingga wonten salbeting bokor kedhone wujud mawar melati milah kanthi mila kalam utawi nawari ing tembung manis lumantar kedari lati ugi tansah kumantir kanthi nito termasuk tumus oneng telenging nawa nadyan tori sang pamanten putri siyaga tansah bekti dedeko ing ngarsanipun ingkang raka ananging watak wicaksana pamanten kakung nunggana bilih wujuding janma manungsa ing ngarsanipun Gusti anggadhahi derajat ingkang sama mila kanthi legawa junjung derajatipun ingkang garwa pamanten putri kepareng jumeneng sumanding kakandhen asta sesarengan lelayaran mangun bali wisma usul jumeneng sumanding kakandhen asta siyaga niralkan alaming jejokolan penyelungan wonten madyaning beberatu sini keban sinten dening Rama Ibu kalajengaken kerubungan jangkep uspanggih sang pamanten kekalih bebasan daging rong tempel getih orang tetes galung rong coklat terus manunggal nyawiji lenging sedya mengarsa ninaraken alaming jejokan kenyolong bangun umadani bebrayaku
Mangkono jejering pisepuh Rama Ibu tansah nuntun dumateng Rakyat Amin. Murid tansah pinayungan budi rahayu temai mulya. Kewan tujuh wonten ing sasana ringgo kalajengaken hubungan cangkep. Sigro alon jumangkah minggah sidhile pinaporoto ing mangke badhe kalajengaken hubungan cangkep kawiwitan saking boko timbang saha tanem jero. Niat wangni kalam yuwana berpandang muncar tinang lir sumuna mubyan sarote tanpa kembaran candara handing bobot timbang katitaken pangabden kakung kapang kunjung kanan pangabden putri kapang kunjung kiri pangudas marandeo abot pundi pak walah pundi jebul kok krasa padha padha sami bobotipun ateges anggenipun ngrengkuh dhumateng ponjo kinasih kan boten badhe sinebat mban cindhi mban cinanten salajengipun jenggal saking parangan kalajengaken tanem jero murid kukuh pakuh sentosa nggih nyomangun pariwisma Rama dalem ibu cinatan umbul donga bismillahirrahmanirrahim niat ingsun nandur becik ing pangajab bisa munduh kabecikan wiwit wektu dina iki siramu tak wisuda tama ya Rama ibu amung memuji donga muga tansah mulya uripmu ya